Bapak Ibu lan para kadang kinasih, berkah dalam Gusti. Mugi-mugi anggenipun panjenengan sami nglampahi gesang, langkung-langkung migunakaken raja brananing katunyan estu kagem mulyakaken asma dalam Gusti lan gayuh gesang kasuwargan. Ampun ngantos awake dhewe numpuk bondo, ora ana manfaate mung disimpen neng lemari utawa disimpen neng ngebang lan ora migunani tumrap uripe awake dhewe menapa dene langkung-langkung tumrap liyan. Awit menapa kangge ngisi kamardikaning bangsa Indonesia mboten namung awake dhewe ngraos bingah awit nampa kamardikan ora dijajah bangsa liya bisa menentukan nasib sendiri. Nanging ugi awakipun piyambak ditimbali Gusti supados asung kamardikan tumrap tiang-tiang sanes langkung-langkung yen awake dhewe rumangsa duwe. Benten lho wong sing duwe ning iso uga rumangsa ora duwe. Mila sing penting yen awake dhewe rumangsa duwe. Awit menapa Gusti Yesus ing dinten menika ugi paring pemut dumateng wong-wong sugih. Menika ateges wong sing duwe lan rumangsa duwe. Gusti Yesus kanthi cetha paring pangandika, aku kandha sak benere wong sugih iku angel bisane mlebu ing kratoning swarga. Wah, menika lak ngeri to. Miterat Gusti, wong sugih kuwi angel mlebu kratoning swarga. Pripun menika jal? Anggere saben wong sugih angel mlebu swarga, terus awake dhewe milih dadi ra sugih ngaten nggih. Temtu kemawon mboten mekaten. Mila monggo kita pirengaken rumiyin sabda dalam Gusti ing dinten menika. Kapethik saking Injil Matius bab 19 ayat 23 ngantos dumugi 30. Nalika semana Gusti Yesus ngandikani para murid mengkene. Aku kandha sak benere wong sugih iku angel bisane mlebu ing kratoning swarga. Cetane luwih gampang unta mlebu ing bolonganing jarum tinimbang wong sugih mlebu ing kratoning swarga. Nalika para murid ngrungu iku mau padha cingak lan nyuwun priksa. Lajeng sinten ingkang saged wilujeng? Gusti Yesus banjur mriksani para murid lan ngandika, tumrap ing manungsa iku mula mokal, nanging tumrap ing Allah ora ana barang kamokalan. Ing kono Petrus banjur matur, sak mangke kula sampun ngrilakaken samukawis perlu nderek Gusti. Menapa pituwasipun? Gusti paring pangandika, aku kandha sak benere ing dina kelahiran anyar samangsa putraning manungsa lenggah siniwaka ing damparing kamulyan, kowe sing padha nderek aku uga bakal lungguh ing dampar rolas ngadili taler rolas ing Israel. Lan sing sapa ngrilakake omah sedulure lanang apa wadon bapa apa biyunge. Lan sing sapa ngrilakake omah sedulure lanang apa wadon bapa apa biyunge sisian anak utawa tegal palemahane margo nglabui asmaku bakal nampa tikel 100 sarta ndarbeni urip langgeng. Akeh sing maune dhisik bakal dadi keri lan sing maune keri bakal dadi dhisik. Makaten Injil dalam Gusti. Nah, Bapak Ibu para kadang kinasih, cetha banget nggih. Gusti Yesus ngandika yen wong sugih iku angel bisane mlebu ing kratoning swarga. Luwih gampang unta mlebu ing bolonganing jarum.
Bapak Ibu pirsa nggih, bolongan jarum cilik banget. Kadang kala awake dhewe sing sampun sepuh nglebokke bolah nggon bolongan jarum menika angel banget. Wis dilat-dilat bola bali ya sok-sok kleru mlebune. Cilik banget. Ning ingkang dipun maksud wonten ing kitab suci menika bolongan jarum menika kados butulan gerbang Bapak Ibu. Yen pintu gerbang menika ageng nutup dalan sing gedhe. Supados mboten sisah anggenipun buka nutup gerbang, menika lajeng dipun damel butulan cilik, pintu alit sing mung pas kanggo liwat awake dhewe. Nah menika bolongan jarum. Biasa nggih wonten ing griya-griya kula kinten pintu garasi menika nggih sami nggih. Nek mobile arep mlebu arep metu gerbange sing gedhe dibuka kabeh. Ning nek mung awake dhewe nggo liwat awake dhewe terus gawe pintu cilik supaya ben ora kangelan le mbuka nutup gerbang. Nah menika ingkang kasebut bolongan jarum. Luwih gampang unta mlebu bolongan jarum tinimbang wong sugih. Awit menapa unta menika yen barang-barang sing dadi bebane kuwi wis tekan nggone ya wis terus didunke kabeh diselehke dhewe mlebu kandang kuwi iso liwat bolongan jarum menika. Ning nek sak bebane sing diangkut kuwi mlebu ning kandang ya ora bakal iso. Nanging pancen tradisi kebiasaanipun tiyang Yahudi sak derenge unta iki dilebokke kandang, menika barang-barange kabeh diuculi. Terus kari untane sing mlebu liwat bolongan jarum menika. Saengga lajeng saged mlebet. Nah, bentene karo wong sugih sing dimaksud Gusti Yesus. Wong sugih menika pengen ngukup kabeh barang darbeke. Kaya-kaya nek mati sesuk kuwi arep digawa kabeh. Nah menika ingkang dipun maksud wong sugih miturut Gusti Yesus sing ora gampang mlebu ing swarga ya kuwi wong sing ora iso ngrilakake barang darbeke. Awit menapa ing waosan saderengipun Gusti Yesus pinanggih kalian pawongan anem sing kepengin mlebu swarga. Gusti kados pundi caranipun saged nampi gesang langgeng? Gusti lajeng ngendika, yen kowe pengen urip tetep ana angger-anggering Allah. Menapa menika? Aja laku zina, aja nyolong, aja gawe raja pati lan sak piturute. Menika sampun kula tindakaken Gusti. Yen kowe pengen sampurna, dolen kabeh barang darbekmu lan ndereka aku. Nah, pawongan nem wau terus sedih. Mergo pancen barang darbeke kuwi opah banget. Nah menika latar belakangipun, saengga lajeng Gusti Yesus ngendikani para rasul, wong sugih kuwi angel mlebu kratoning swarga. Ya kuwi wong sugih sing pengen ngukup barang darbeke ora gelem didol utawa diwenehke marang wong liya. Wah, nek mboten kagungan menapa-menapa nggih. Pripun Rama? Kadang kula mekaten, simbok kula menika nggih, wiwit kula alit jenenge Cangkir. Kuwi isih disimpen ing lemari. Keporo akeh banget barang-barang kuwi disimpen ing lemari. Ora tau dinggo utawa jarang banget dinggo. Gelas, piring, sendok, ubo rampe pecah belah kuwi akeh banget. Mung disimpen. Yen kula aturi supados diwenehke tiyang sanes utawi didol, wah sesuk nek nggo warisan, sesuk nek nggo pertemuan lingkungan kepiye? Alasane mekaten, padahal nggih pertemuan lingkungan kuwi ya sesasi pisan kuwi mbuh. Arisan menika nggih sesasi pisan ya mbuh wong giliran nggih papane giliran. Ning nggih menika wau jenenge duwe barang akeh kuwi marai ayem jarine. Nek lemari iki kebak barang-barang kuwi ayem. Ra ketung ya mung disimpen tok.
duit nggih mekaten nggih. Wong sing duwe duit akeh banget disimpen ning bank. Kadang kala mung entek nggo ngobati ora migunani nggo wong liya. Nganti mati kadang kala ya mung kesimpen ning bank ora tau dipigunakake. Awit menapa nek duwe simpenan kuwi rasane luwe ayem. Simpenan bank lho nggih, ampun simpenan liyane. Nah menika kecenderunganipun. Lan menika ugi ingkang dipun kritisi dening Gusti Yesus. Aja ngasih awake dhewe duwe barang-barang ning ora migunani. Mung disimpen tok tanpa manfaat. Manfaate ya mung ngebaki lemari, ngebaki brankas lan sapiturute. Lumantar sabdo menika kula panjenengan kaajak supados estu. Kula panjenengan dadi berkah tumraping liyang. Menapa malih yen awake dhewe kuwi binerkahaning Gusti. Dilalah luwih sugih tinimbang tangga teparone awake dhewe. Dilalah luwih kuwasa utawa duweni kuwasa tinimbang tangga teparone awake dhewe. Dilalah luwih pinter tinimbang tangga teparone awake dhewe. Dilalah luwih tinimbang tangga teparone awake dhewe. Kaluwihane awake dhewe ora nggo sombong-sombongan. Kaluwihane awake dhewe ora nggo ngluhurake awake dhewe. Ning supaya dadi berkah kanggone wong liya. Nah menika ingkang penting. Pramila yen Bapak Ibu wonten ing tengahing masyarakat dipandang duwe, dipandang luweh, terus dipercaya dadi ketua RT, dadi ketua RW, dadi ketua PKK lan sapiturute, ditampi kanthi bingah lan ditindakake kanthi estu. Lan ugi yen kula panjenengan kagungan Raja Brana sing luweh, ya ora kudu luweh lah, sing mbok menawa kanggone awake dhewe ya wis cukup. Ah, iso berbagi karo wong liya sing luwih ora bejo, sing luwih rekoso uripe tinimbang awake dhewe. Nah menika kang dipun kersakaken Gusti. Lan menika kula kinten cara kangge ngisi kamardikaning bangsa Indonesia. Awake dhewe dadi rakyat Indonesia. Tantanganipun inggih menika, yen aku ra duwe apa-apa, mengko terus uripku kepiye? Nek dilalah duwite kuwi tak nehke wong liya, terus aku pas butuh terus kepiye? Dilalah barang-barangku kuwi tak bagike karo wong liya, njur pas aku sesuk butuh kepiye? Nah kadang kala wonten kekhawatiran-kekhawatiran. Kados Petrus ingkang lajeng ugi nyuwun pirsa dumateng Gusti Yesus. Sakmangke kula sampun ngrilakaken samukawis perlu ndherek Gusti. Menapa pituwasipun? Sami menika lumrah nggih, awake dhewe rumangsa kuwatir masa depane terus kepiye yen awake dhewe ora duwe simpenan ing bank, ora duwe barang-barang sing sumimpen ing lemari. Lumrah. Lan menika ugi ingkang dipun raosaken Petrus rikala nderek Gusti lan nilar samukawis kepara nilar omah seduluri lanang seduluri wadon bapa biyunge sisiane anak utawa tegal palemahane kanggo nglabuhi Gusti lan Gusti paring pengajeng-ajeng bakal nampa tikel 100 sarta ndarbeni urip langgang. Dadi awake dhewe dikersake Gusti supados ampun kawatir. Gusti kuwi pirsa menapa ingkang kula panjenengan lampahi. Yen awake dhewe berbagi tumrap liyan, mosok yo tumindak apik Gusti mboten rena ing penggalih. Nek Gusti rena ing penggalih mesti yo bakal njangkepi kekurangane awake dhewe. Mbuh piye carane? Mbok menawa tumraping awake dhewe mokal ning ing ngarsa dalem Gusti ora ana barang mokal. Mila anggenipun kula panjenengan bangun gesang dadi berkah tumraping liyan,
kudu dilambari kapitadosan, dilambari keyakinan. Ojo ngasi mung lambarane kewajiban. Oh aku dadi wong sing duwe wajibe yo menehi sing ora duwe. Ampun mung kewajiban. Menapa malih politik nggih? Mergo arep pilihan aku nyalonke dadi DPR utawa dadi bupati, dadi lurah, dadi camat supaya ben dipilih terus berbagi. Nah menika politik. Mengko nek dilalah ora dadi, stres. Mergone wis ngetokke warna-warna utang kono utang kene, dilalah ora dadi. Yen awake dhewe berbagi, raja brananing uripe awake dhewe. Kudu dilambari iman kapitadosan, dudu politik, dudu kewajiban, dudu kepentingan-kepentingan pribadi. Mila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, monggo kita sami estu. Migunakaken gesang kula panjenengan, migunakaken peparing dalem Gusti ingkang pinitados ing gesang kula panjenengan. Wau Gusti Yesus ngendika, lan sing sapa ngrilakake omah sedulure lanang apa wadon bapa apa biyunge sisian anak utawa tegal palemahane margo nglabuhi asmaku bakal nampa tikel satu sarta ndarbeni urip langgeng. Sabdo dalem Gusti menika ugi paring pitedah dumateng kula panjenengan. Omahe awake dhewe dirilakke yen dilalah duwe omah sing jembar nggih. Wonten ruangan sing jembar ya dirilakke nggo sembayangan, nggo latihan kur, nggo pertemuan, nggo rapat, terus awake dhewe ya ora kitung wedang ro snack kan biasa nggih, wajar. Ampun kanthi ngresula, wah omahku nggo rapat terus. Omahku nggo latihan kur terus, kangelan ngresiki, kangelan nyepakke, durung nyeneki lan sakpiturute. Ampun ngresula. Menika kanggo cara awake dhewe ngrilakke apa sing diparingake Gusti kanggo berkah tumraping tiyang sanes. Sedulure lanang apa wadon bapa apa biyunge sisian anak. Nah menika ugi mekaten. Yen bojoku arep latihan kur, ya wis diterki. Anakku pengin latihan lektor, ya wis diterki. Aja malah terus ngresula, aku kuwi kokian kegiatan nang omah malah ora tau gatekke ngomah. Ah wingi kowe saguh melu lektor, saiki kon ngeterke. Ah ampun mekaten. Menika ateges yen awake dhewe ngrilakke sedulur lanang, wadon, bapa biyung, sisian anak kuwi ya nyengkuyung kanthi ikhlas supaya apa? Sedulur-sedulure awake dhewe kuwi ya iso dadi berkah kanggo wong liya. Tegal palemahan ya mekaten yen awake dhewe kaparingan tegal palemahan sing jembar mbok menawa mboten nggih mboten napa-napa ning yen metu panenane. Ah ya aja lali dibagekke karo tangga teparu karo ramane barang. Nah menika berbagi. Nah menika semangat dadi berkah tumraping liyan ora mung awake dhewe ning ya apa sing diparingake Gusti kanggo awake dhewe kuwi ya dadi berkah kanggo wong liya. Saengga awake dhewe ora dadi wong sugih sing angel mlebu swarga ning dadi wong sugih sing ngiklasake barang darbeke saengga gampang anggone mlebu swarga. Pinujio Allah sakmenika sarto salami laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.